Durga, wonten dawuh pukulun apa ta sebabe jeneng kita tak kanthi rada sumingkir merga ulun bakal catur netra. Iki ana bab wadi lan migati. Ingkang paduka kersakaken kados pundi? Ingkang dadi klilip mungguing netra tumrap kasembadaning sedya. Putra kita Dewa Sraniantuk Nugroho Purbaningrat ora ana liya kejaba panengah Pandhawa Si Arjuna. Mula kang mangkono printahna kelawan Dewa Srani supaya gelem budidaya mateni si Janaka. Miat langening kalanggan aglar panta moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang asor lan pacaring mboten langkung sendika ngestakaken dawuh paduka Sang Adi Pukulun kalilan kula amit mata pasilan. Iya, duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Mestine Durga ngerti lamun ta Janaka rena wengi tansah dijampangi karo danyange tanah Jawa Semar Badranaya. Nun inggih kula mangertos nyuwun pamit nggih Pukulun. Sikropala kang tuminga acampo samya medali wong lir tatit wileting kata cah juangkong mengoncang niti benjang sangaji micil latinya ngedali wuwus terus Surawilaga kaya puta singa pragil pasti
sangga dendanyo mangambak boyo lata Kakang Dewa Serani amiji marang adhimu Kala Durgangsa aku nyadhong dawuh Kakang Prabu. Kala Durgangsa. Apa to darunane kuwi adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga nebab wigati ing bakal ndak dadak. Kowe sawadya bala tunggul malaya aja kok kendhone anggenmu dandan kepara malah kenceng ana. Siaga ing diri sawiga ing gati budhal. Marang telenging samudra. Nugroho gedhe bakal ndok tampa lamun to kowe bisa cilik njugarake. Gedene mateni panengah Pandhawa Arjuna anggene tapa ngambang ana tengahing segara. Ora liwat mung bakal ngestokake dawuh budhale besok kapan. Nadyan to sambung obor colok lintang rambatan pundak. Wadya bala dibudhalake dina iki candrane kaya mliwis ingkang nungsung banyu ngestokake dawuh.
Setan priprayangan aja do turu wae ayo bangun bangun saanane peri-peri wedok ayo guyu bareng
Aku pengen ngerti guyune peri sing saka Panaraga pinggir dhewe. Ciro lu. Peri lek peranakan sapi ya ngono kuwi. Lang tak tung tung. Lang tak tung tung. Tang tak. Tang tak. Tang tak. Hey. Oh. Hey. Setane wis metu awas hati-hati. Cepet nganti kebawa godane setan. Setane wis metu awas hati-hati. Cepet nganti kebawa godane setan. Lato-latone. Mase, Apa, Dik? kok do budal ki arepe do ning endi? Iki sowan ana ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Kabupaten Ponorogo. Jare batal. Ora tetep ngenteni cairi anggaran batal-batal piye. Sing jenenge pengarep penggede saya nes sing lenggah ana provinsi, Bapak DPRD Provinsi Jawa Timur, Kepala Dinas Budpar Jawa Timur, piyayi niki bawa leksana yen wayangan ya wayangan ora bakal batal. Apik yen ngono, mangkat iki. Yo mangkat. Kancane tek akeh sing beda kaya biasane. Ora apa-apa sing penting komplit. Aku dina iki lek nyinden semangat. Lah ngopo? Pacarku melu e. Ya monggo. Aku ngene iki arepe mbanyol malih ora iso bebas, arepe njaraki lurah ora wani. Wani ra apa-apa. Santai-santai wae. Kaya ora ngerti watakmu, aja kok lurah. Anggere nek dalang nom sithik kok gaodo terus kaya. Fitnah itu. Didongake, Hah? didongake Sapa? wong Bungkal Tungane piye? nganggo srandal dinane jemuah. Muga-muga kabeh wong Bungkal diparingi berkah barokah. Nganggo srandal dideleh pinggir sumur. Muga-muga kabeh wong Bungkal sehat dan panjang umur. Numpak tronton nggawa cengkeh. Muga-muga kabeh penonton rejekine akeh. Numpak tronton panas-panas. Muga-muga penonton kabeh utange lunas. Pas iki amine kok bianter dhewe to. Ya, Mangkat mangkat sing duwe parikan sik sitok. ya ditokne pisan. Ngangge sepatu rupane ireng. Cakep. Sinden pitu meteng bareng. Amin. Ora amin. Aku jenengku Ndurin. Masalah. Wong ditokne malah turu lho. Ren, tangi Ren. Nah. Pun kajenge Pak niki Pak bareng ngimpi rumangsane ngeloni Luna Maya niku Pak. Ayo Bir. Pahing Bir. Acing. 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 Matane ora.
Sawang. Cing, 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 dah. Goblok cing ha cing ha cing wae ngangge seni. Yuk, ji dulu. Cing, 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 cing. Ayo Ti, nangis Ti. Sik Ti. Kowe jane nangis apa kelebon orong-orong? Au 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 au. Lambene diidek kok panggan nangis ae. Dik, Apa, Mas? apakah kamu ngerti maknanya mencintai? Mencintai adalah tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Hebat, tepuk tangan untuk istriku. Wah, luar biasa. Pinter tenan. Ayo ta. Sawangen wayang isik ben ngerti karaktere iki lho. Ayo. Wis bebas, ayo. Para penonton, yen nonton wayang nganti tancep kayon, nganti tutuk lakon tak dongake tutuk nggenmu momong anak putumu. Dewa dene bar limbukan kok mulih, tak dongake saya akeh hutangmu. Pak Imam. Apa? Nderek Nganti nonton wayang neng ndi enek wayang? neng kantor Desa Mbungkal. Kerjasama ya kuwi Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur karo DPRD Provinsi Jawa Timur. Ora bersih Desa Mbungkal. Ora tau mbungkal nanggap awake dhewe. Ya sing penting wayangan dalang lokal akeh sing apik, ora perlu kowe terus apa-apa kowe. Siap. Ayo nonton wayang. Bubuk sik, Eh? bubuk sik.
Cetok sing biasane bubuk ora kowe. Aku kok biasmu ora. Bubuk. Bubuk. Lah takon bubuk ngene jajan nang engkek-engkek mesti njaluk ditukokke. Senengane ora. Bocah mbelinge ora umum. Apa-apa? Apa? Anuku. Apa? Diselamat rokok. Mula bubuka. Bubuka. Bubuk. Ya. Bapak. Diselamat rokok. Wedan. Iki mbok iki diinggatni wong malah kok jarake ora. Ayo melu pake. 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 Ya ya ya. Nonton wayang neng warung ngombe wedang kopi kenthel jajane gedang goreng anget rokoke rokok kretek orang itu kalau merokok akan terkena penyakit paru-paru. Namun bagi yang tidak merokok, malah penyakitnya rupa-rupa. Enak aja. Ya mesti enek keluke lah selange semene gedine. Tarane wong golek duwe ngene iki lho, Pak ngono. Ngono bersih disombongkal ora nanggap aku iki piye? Yo maju yo. Ayo.